Aku dumadi rahayu. Aturake penuwun kelawan Tingkang Agung sehingga kesempatan bengi bisa pada makumpul ya. Kipase malam Jumat Wage ya. Dadi ora bosen-bosen, ora kendhat anggone nyidhake pakaryane kelawan puja puji lan dikiring ya. Dadi nek istiqomah ini sajrone dikiring, ini sajrone patrape kuwi ndadekake tentrem, dine kuwi ya. Alage kadang kala babagan perkara sepele ngene iki senajan jajane gampang, nek kadang ya luput lali ora ditindakake ngono ya. Mergo kahanan maneka warna ngono ya. Kira-kira sing malakake kadang kala luput ora iso istiqomah nindakake puja puji dikire apa ale saka sebut sik ya. Apa sebab ngeten Pakde, kadang ketabrak kalih kahanan. Ngeten rasa males ngoten Pakde. Tabrak kahanan karo males ya. Nggih Pakde, biasane ngoten Pakde. Ya kami ya kadang rokone Pakde, males Pakde. Taja sami Pakde kahanan kalih. Rokone kadang males niku sing dugi boten saged. Apa kaya ditindakake iso ditabrak kahanan sing ngalang-alangi ku mau jajane penak rasane ngono ya. Nggih, Pakde. Datane barange dikumandhangake puja puji dikire mesti ini ragane yo ngrasakake penak ngono ya. Nggih. Atine yo ngrasakake tentrem ngono ya. Nggih. Karena apa iso nabrak apa kang sing dadi penghalang lho ya. Utawa sing ngijapi lho ya. Nggih. Bakal kesempatan begini kang ngerti roh sing bakal tumitis kang dadi keturunane besok babagan perkara lelakune roh si jabang bayi tumeka marang kasampurnane ragane lan spirituale nek sajrone rahim kuwi mau prosesnya ya mestine ngalami maneka warna ngono ya. Nggih, Pakde. Dadine prosesnya siji lan sijine mesti beda ngono ya. Nggih. Karena apa perjalanane kasampurnane kuwi engko lamun wis tumeka ing yuswane utawa umure wis 120 dina punjule petang wulan ya. Tadi kuwi carane bentuk jasad fisike supaya utuh iso bebarengan nyawiji dadi siji ngono ya. Banjur bareng kuwi lagi paribasane dikempus utawa ditiupkan ruwe marang kesakral lane ngono ya. Sing bakal nggawa duweni garis babagan panguripane ngono ya. Tadi ku ya prosesi cara kedokterane ku proses metamorfosis ya. Tegese suci. Tadi dibagi ning sak jerone rong dimensi lho ya. Dimensine apa kuwi? Utamane ya kuwi perkembangane ragane utawa jasad fisike lho ya. Lan ikatan spiritual rohanine lho ya. Makane ya kuwi proses iki mau nalikane ragane jasate fisike kuwi mau fisiologise lan karo ane utawa ki tape ngono ya. Makane disebutake ning desasarane hadise para sokeh kuwi babagan penciptaan fisik jabang bayi kuwi disempurnakake ana 3 perkara babagan penyempurnaan karena apa durasi ini 40 dina ngono ya. Makane kuwi ana sing jenenge fase pembentukan jasad fisik. Nah nek wis sadurunge roh kuwi manunggal dadi siji kelawan jasad ya. Bakal janin kudu nglewati
babakan fase-fase biologis sing dijelasake ning Al-Qur'an surat Al-Mu'minun ya. Karena apa kuwi babakan keselarasan ilmu karo kedokteran ya. Makanya ning kono ono sing disebut jenenge alam perjanjian ya. Dan sadurunge roh kuwi didelehake marang Gustine kuwi dilebokake ini sajroning rahim jasate menungsa ngono ya. Banjur sakabehane nang alam roe kuwi disebutake kelawan penjelasane Sultanik Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngono ya. Ana sajroning kitab Sirrul Asrar yo nyebutake roh kuwi melakukan perjalanan spiritual dari alam jabaru dan malakut ya sebelum menuju rahim. Karena pada fase ini roh melakukan perjanjian tauhid kuwi jenenge syahadat ya. Persahatan kuwi tegese ngakoni marang keesaane kemanunggalane kelawan Gustine ngono ya. Dadi ora bakal lalekake jenenge asal usule ngono ya. Tegese apa asal usule nyawijine kelawan jasate ngono ya. Sing kaping 3 kuwi fasene peniupan roh kuwi kesempurnaane hakiki. Karena apa? Janin kuwi usiane wis 4 wulan. 120 dina ngono ya. Makane sing kaping 4 kuwi bakal ditulisake babakan takdire utamane nalikane kesempurnaane ruwi ngono ya. Kelawan manunggale nyawijine jasate ngono ya. Banjur malaikat nyatet babakan cetakan susarane panguripane ngono ya. Babakan takdire si jabang bayi. Karena apa takdire kuwi ana batang perkara ngono ya. Batang perkara iki apa kira-kira ngono sepo kurang paham tadi. Kami itu napa sih hidup mati jodoh rezeki ini ya. Ngono kuwi ngono ya. Tadi bakal dinulis babakan apa nih? Babakan uripe, babakan jodone, babakan rezekine, terus babakan apa? Bali meninggal ya Pak. Baline ngono ya. Tadi ada batang perkara ngono ya. Tadi manusia wis ditulis ning kono ngono ya. Makanya nek wong jaman biyen para winasis biyen nek umur 4 sasi mesti digulake roh sing unggul utawa bibit sing apik. Kelawan nyuwun kelawan Gustine ngono ya. Makanya kesempatan akhir ning donyane nalikane wis di empus utawa ditiupke roh kuwi mau bayi kuwi bakal berkembang ngono ya. Bayi kuwi berkembang rasa kabehane organe kuwi utawa basa doktere sensorike kuwi duwene fungsi sing kepek ngono ya. Dadi bayi kuwi besok lahir ning donya kuwi keadaane fitrah utawa suci ngono ya. Makanya tugas wong tuwa kuwi kudu iso ngekeki sejenenge nutrisi babakan fisike utawa babakan rohanine ngono ya. Dadi panganane iku ora babakan asupan panganan setimbangan mboke panganan secara watak utawa raga ngono ya. Nanging nutrisi spiritual utawa rohani kuwi ya ndadekake kewajiban ya. Biasane kan sing di bumil-bumil kuwi biasane sing ditamake lak makanan bergizi ngono ya. Nggih, Pak. 4 sehat 5 sempurna ya. Nanging nutrisine rohani ini spiritualan jarang dipakani ngono ya. Makanya besok bayi ini jemedel lahir cilik ceprot tekane dewasa atau saka singgu wasa ngono ya. Karena ora dipangani nutrisi rohanine utawa seperti itu wale ngono ya. Makanya
Akhirnya bayi lahir, dewasa gede, wira ngerti babakan sejatine urip lan panguripane, lali babakan sakanparan demah dine ngono ya. Coba bayi lahir diberkata kok ana kok kowe mbiyen nang jero weteng ngopo wae to nduk, ngopo wae to le kasarane ngono ya. Mesti bingung anggone jawab ngono ya. Karena apa? Nutrisi si betul rohani ini ora tau diisi ngono ya. Beda karo nek bayi-bayi istimewa sing mergo diisi makanan rohani ini, nutrisine kepek kelawan spirituale. Kuwi yang ditakoki tanggap. Saya dulu di kandungan gini iso jawab ngono ya. Anangnya kuwi bayi longko ngono ya. Ketika saya meringkuk di dalam rahim, saya sering melakukan ini sejak penuh ngono ya. Ning bayi saiki kuwi paribasan sak donya longko ora iso nyritakake riwayate nalika ning jero kandungan ya. Lahir ceprot lali marang sakabeh aneh ngono ya. Tak ngono ya. Makane bayi-bayi istimewa sing duweni kepek anggone nutrisi kerohanian bekal sangon wong tuane kuwi rata-rata dadi bayi pilihan ya. Makane rasa dawuh-dawuhe kan cilik wis regep ngaji. Wis ngerti carane ngejene ngono ya. Beda nek kondisi panganan babakan donya, akhire baine dadi murka. Senengane njaluk apa? Gaweane jajan ya. Paribasan dimasakake mesti pingine jajan. Kok jaluk mainan sak pitu rute ngono ya. Umume lak ngono kuwi ngono ya. Paribasane manusa saiki kaya mengkono. Lagi cilik wis digolekke apa kae jenenge dolanan, maneka warna, gedhe sithik kok dolanane tambah larang ngono kuwi ya. Orang kon jaluke maneka warna ngono ya. Beda karo nek roh-roh bayi sing sampurna kalawan nutrisine secara fisike lan secara rohanine. Besok bakal dadi bayi sing pilihan, paribasane wis ora butuhake maneka warna, wis beda adate koyo bayi liyane ngono ya. Nek bayi saiki nang dadi bocah iso ngarani lan jaluke maneka warna ngono ya. Engko gedhe sithik engko njaluk dolanan kaya wong tuane, pengen dolanan HP sak pitu rutin ya. Jarang bayi-bayi sing iso dadi bocah dewasa terus nglakoni sing jenenge topo kok jaman biyen nongko ngono ya. Jaman biyen iki ana rasa pilihan anggere sing ngajak dewasa kasarane wis TK SD wis mar topo ngono ya. Wis puting carane sungkem manembah kelawan Gustine. Karena ning rahim diisi nutrisine ngono ya. Babakan rohanine ngono ya. Ngono ya. Kadang-kadang ke wong telu iki wis pernah nglakoni durung ngekeki makanan nutrisi rohani spirituale kelawan calon-calon bayi ini durung ngono sih, Bo. Beleng ngertos carane, Pak. Kawe Yen kula anu nih kok Pak Di paling pas ngurmatan botennya pas yen carane. Ngoten niku. aja Nggih ngoten Pak Di, nggih dereng ngertos carane pun. Nggih. Paling umpamane napa nika nggih mun riyen dereng ngaji nggih mun syariat nika. ya paling ora minimal ngerti babakan syariat ngono ya. Nah, syariate biasane contone sok dilus-lus wetenge, diajak selawatan, disetelke bangsane pengajian, kuwi ngono ya. Nek saiki lak ora disetelke kaya ngono kuwi biasane wis dadi bayi nek lahir ngono ya. Nggih. Karena jero weteng lak longko ngono ya. Tak ngono ya. Nggih. Kamu kok kesempatane didik ning alam haluse nalikane durung sampurna jasate durung lahir ning donya ngono ya. Nek wis kacut jemedul ning donya distelke kaya mengono ya kadang ora guna ngono ya. Nyatane bayine saben dina setelke pengajian awit saka jaman radio tekan jamane perhapenan. Nyatane ya brakele kabeh ngono ya. Karena ning kuwi ngono ya.
Tapi itu nek neng kandungan wis diajari kaya mengkono, kuwi ngrespone cepet ya. Karena nang alusan kuwi bisa dadi sangu bekeli nalikane nang alam ya padha ngono ya. Ta ngono ya. Nggih, Pak. Makane secara hakikate ya diajak puja puji kelawan dikir. Kalau keseme dini utawa patrape ngono ya. Lah kae bangsa sejarah dewa dewi kae mesti anggere jabang bayine kuwi ning jero rahim. Aku mesti nak akeh ditapani utawa akeh ditirakati lho ya. Dewane sing kakung ya mertapa lungguh semedi sing wadon ya lungguh semedi. Jipuk dayane langit lan bumi nyampung kelawan sing kuwasa ngono ya. Zaman saiki ora kenapa lungguh wae jare boyoke ora kuat lho ya. Ora-ora linggih patrap lho ya. Kira-kira yo ngono ora sebo. Engko rada was sithik engko wis dibetres ngono kuwi ngono ya. Dadine ragane dimanjakake. Dadine akhire karena ora ngerti carane malah dadi repot sakabehane ngono ya. Sing ngandhut kasarane wis bingunge kena apa sithik wis bingung pikire, wis susah atine. Selenang digawe bingung dine ngono ya. Kudu piye ngono ya. Akhire tambah adoh karepange arane. Ngono kok gaweane wis siap mati ngono ya. Asarane kena kuwi ngono ya. Iki makane diuji kelawan kabeh kuwi mau ngendewasake pemikirane. Digedhake rasane ngono ya. Coba nek iso komunikasi kelawan si jabang bayine, ngekeki nutrisi spiritual rohanine, mesti kuwi engko akhire ndadekake kepenak rasane ngono ya. Karena janjane ngono kuwi nuntut nguji. Tak deloke ben wong tuaku calon ayahku, calon ibuku, ben gawane patrap. 12 jam, 24 jam iki tak cobane kasarane ngono ya. Lah tak coba ngene kok ora patrap kasarane ngono ya. Akhire kowe ngalami ngono kuwi ora. Nggih, Pak. Ngono kuwi ngono ya. Makane iki dinge pengeling, eling ngono ya. Sekira cross ngono wae, muga-muga sendadake pencerahane jaman iki disambung kelawan aku kate ngono ya. Saku gedhe mati rahayu. Rahayu.